Wah ini untuk ini. Jadi ini apik jerone. Kayu TPK iki lho, lah. APK. Golek kayu apik ning TPK ora ono blas. TPK ya sini ya. Kayu tahun 2000. Sing apik kayune Patmo Gres sithik kae. Iya, bileng kecean. Antara bileng. Aku aja pusing. Ayo jangan coba sih nah. Selain itu lah.